ya ahli kubur. Lagi ada apa, Rek? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaget lah aku. Rawatan di mana wae? Wis susah durung, wis doa durung. Hati-hati corona. Astagfirullah. Sesungguhnya orang-orang seresian kuwi ada segala corona. Ngomong apa ta, Be? Lambek. Ya Allah, ket mau kira salah apa ton deplaki wae. Lah jeneng riseni mangan tahu enak-enak rawi sok riseni. Wis timbangan itu dur wae, mending dhewe saiki cuci tangan. Ya, Kas. Mau langsung ditai tak kenal nyanyi. Kamu ki salah apa ton terus zalimi ditinggal. Mantan ingkang saged kita aturaken mugi ndadosaken manfaat kangge panjenengan sedaya. Kula Indonesia Satyawati. Kula Rita Dinur Cahyani. Lan kula Risa Nur Indasari. Ayo wis, Ocha. Ojo wis, Ocha.